Andra ingkang puspi tarum kasih liring samirana amre sekar gadung kungas gandanya mawe raras renane ndriya Pratama Magita Gita tidak nyong Sekar Naron Indonesia. Yo os Tama Rosanya Salata Syaka Ingayuta Handela Bangsa Rawanatya Tama Rosanya Salata Syaka Ingayuta Handela Bangsa
dileno kasripat klambu jaringe kawinan dadak merak regano. Iya. Terus yo dadak merak yo. yo.
Osno ya. Ayo beri tepuk tangannya dong. Mike mati celuk. Mike mati celuk koceluk. Koceluk Mike mati koceluk. Koceluk banget ya.
Ora muni. Oh muni yo. Matamu ra muni kuwi Gundule. Gundule. Ngomong ae bocah kok ya. Kene. Kene sik kowe. Lunga ae. Kowe sik salam sik. Kok sik. Ngomong ae. Kancane ki tunggoni lho. Iso. Kabele ora nyadak koclok. Jantem gundule. Iya ngono. Tuh wong ngontu wong ngeyel kowe. Rupamu kok kontamu lho. Lambene idoni. Lah iso. Kene. Opo? Kene. Salam sik urung wis muweh apa iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sing sak baleni sing alon marepe rono nyuk. Aku kesel. Aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, lek ya apik ta ya. Heeh. Salam sekondi. Saking Ronco. Kepi to? Solo Ronco piye ta goclok eram. Kowe sing ngomong dhewe, Mat. Awak dhewe kok malah goblok to iki. Awak dhewe lawan cilik ngene iki. Ya wis sak urusane. Tekan kene jam piro? Tekan kene mau jam 8. Jam 8. Jam 8. Numpak apa? Kurang seperempat. Numpak apa kowe? Hah? Numpak apa? Ilu mabur no. Ilu mabur. Heeh no.